Ah, ono sing padha apa ora, ono sing padha aku apa ora. Mangan bakpao tapi iki kertase melu dipangan. Iki awalku yo, awal mangan bakpao yo nang kene. Ini awal mangan bakpao gitu. Anu, sak kertas ini tak. Lah iki tak kira iki mangan opo lah kok alot ngono opo dan ternyata ah bismillahirrahmanirrahim. Kertasnya tak pangan. Oh, ono wae. Enggak.